Ki Sastra Sabda. Nggih. Pengendange Ki Narto Sabda. Leres. Pandowo kabeh. Nggih. Mung kula mohon mboten konangan kalih juragane dadi mboten diparingi asma Sabda. Oh nggih. Nggih, pal-pale nggih Sabda Palon Naya Genggong. Ning mboten napa-napa sing malah kena sabda jare bayi. Mboten napa-napa Pak, mboten pikantuk nami kebesaran ning kula sampun nyecep ngelmu lan pikantuk modal kangge gesang. Wahyu Gareng saking Rama nurun ten jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Saking ibu nggih Gareng lho. Leres menawi pas ringgit tiyang no lampanipun Gareng kembar, garengipun bapak kalih ibu. Nek Gareng kembar papat, mestinipun kula terus kalih Mbak Yu kula, Pak. Ora, coba. Nggih, niku pancen kudune lanang wedok, yen lanang-lanang mboten enten istimewane. Lah nggih. Mula Gareng sing kembar mesti dadine saking Tiawi Putri. Niku istimewa 50 tak malah entuk muri Gareng. Nggih mboten muri Pak, nggih Tony, Yok, Yon, Kos Plus malah nggih. Ben. Nggih ning nggih alhamdulillah. Anu Mas Gareng. Nggih pripun Pak? Kula nyuwun anu menapa menika pendapat panjenengan. Sasampunipun mlebet Nganjuk terus dalem menika mirsani pirsawan Nganjuk pripun? Yen kula nggih sithik-sithik pun hafal piyai Nganjuk niku yen mirsani ringgit nggih ngeten iki Pak. Iso napa jenenge katrem jenjem boten ribas king papan. Upama kelongo nggih mung sithik ngoten mawon. Nggih. Pancen mriki pandemen ringgit kok, Pak. Leres. Nggih wong kula nggih sithik-sithik pun nate keliling dugi Nganjuk mriki. Nggih. Mila kula apal, kula menghargai pandemen ringgit mriki. Mila kula nyambut gawe ten mriki nggih total mboten setengah-setengah. Leres. Dalang-dalang Nganjuk menika rumiyin. Nggih. Menika klasik sedaya. Leres. Pundheng kula almarhum Ki Haji Panodramaka. Niku nggih, nggih. Menika jan top-topipun dalang. Tuh. Pancen dereng sanesipun. Nggih. Wong kula nu teng mriki. Pak Waji. Nggih. Wonten mriki ngene gudange dalang, Pak. Mila Pak Arjunadi. Pak Arjunadi niku sinten mawon to, Pak niku? Lah kula dereng kenal. Oh, ora apa, Pak? Dereng. Pak Arjunadi niku riyen dalang wayang wong. Oh, Pak Arjunadi niku? Nggih. Nggih. Dadi malah ngaturi pirsa Mas Gareng. Nggih, Pak. Pertama kali enten lampu kaya disko niku Pak Arjunadi niku sing miwiti. Oh, kangge ringgit Watucal niki. Nggih. Terus enten drum dalang pop. Enten ngaten niku Pak Arjunadi. Jare niku saking wayang wong diiling ten wayang kulit. Jare sinebut dalang pop nggih, Pak. Leres. Oh, nggih. Terus nika enten kaya ketipu ciri-ciri anggere jaran dung. Wah, Remo. Nggih, Remo. Wah, niku ten Jawa Tengah nggih girisi. Nggih, pancen modifikasi. Nggih. Inovasi. Leres. Pancen seni niku tidak akan berhenti. Harus selalu memodifikasi dan berinovasi. Nggih. Ning niki kula matur nganu Pak, sejarah jane ibu kula nu asli saking Nganjuk. Tenane lho. Pokoke perbatasan Nganjuk Kediri, Pak. Ning penere pundi kula kepaten obor kan sakniki. Kudune digoleki. Ning goleki pripun wong narasumbere nggih mati, Pak. Kula niku duwe sedulur siji panjenengan pirsa Yadi Pelet pemain ketoprak siswa budaya. Nggih. Dalemipun Ngawi. Nggih. Cerita kalih kula kepethuk teng Temanggung. Mas, kowe karo aku isih sedulur. Loh, pernah apa masuk tak ceritani, Mas? Aku tak bali sik mulih saking Temanggung pres sedo. Tabrakan niku. Pun nical melih sumbere, Pak. Ning aslinipun ibu pancen riyen kadros antawis Nganjuk kali Kediri perbatasan mriku. Nggih duka niki upama ana sedulurku sing mambu-mambu nggih monggo. Eneng sing mambu telek. Ngono nggih, wong niku pun lumampah nggih kedah trima. Ning anu Mas Gareng, mangangge wewaton teken-tekun ora tekan ketemu karo laris-laris. Jlentreh. Ning pun cuthel Pak sareng kula ngertos riwayate. Ibu nu sedereke setunggal Mbak Yunipun. Nggih. Niku gadah anak.
anak sepisan mati kunduran. Kunduran niku mboten kunduran truk lho, Pak. Nggih mudeng kula. Nglairke terus sedo, anake sedo, putranipun ibunipun nggih sedo, dadi pun kukut cutel kula niku. Nggih. Saking trambok kula niku cutel, mbok, Pak, mboten ibu, mbok. Mbok nggih. Mbok. Lah jare saka Wonogiri. Wonogiri bapak. Oh, bapak. Bapak niku sing genah bapak, ning mbah kula nggih mboten genah. Jare kangguyangan. Lho kok guyangan niku saba kula, Pak. Wis. Bapak niku riyen dipundhut putra angkat kalih likipun. Oh. Lah mbah kula pener niku nggih pun mboten karu-karuan. Jare mbah kula pener niku riyen nggih dalang. Mula bapak nggih iso dalang. Lah kula niku Apa ajar dalang? Enak dagel ngeten iki kok, Pak. Iya. Dagel niku mboten ngempet nguyuh barang kok. Ora catur. Lah wong pun jinaragan pun rezeki kula teng dagel kok, Pak. Nggih. Bapak nu nurunke kepinteran teng kula teng dagel mboten teng dalange, Pak. Terus. Nggih. Wis tekuni tenan. Niki nggih ambak cerita monggo dipun resapi bahwa orang itu sudah punya rezeki sendiri-sendiri. Tidak boleh kok ngerayuk rezekine wong liya nu mboten kena, Pak. Yo iki ngangkat Mbak Indah karo Mbak Eka. Monggo yen kiat kula mboten kiat. Apa salah? Aduh ku cili-cili Aduh apa bisa mlaku dimit-dimit akal takbil akal takbil ora butuh apa-apa butuh wis sabar narima suku-suku batok elo sirama menyangkut oleh payung mutu macan ditloloka wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek apa kari munggah kok ngapa? Oh, gring. Ini ya yen Ginggingan. sikile gringgingan mbok mau dicopot saleh kono. Wong wah, wes. Modhe. Ayo wis aku wis kiprah lho iki mau. Wis 10 kembangan tak tokke aku. Mbahmu nek 10 apa? Untuk balik bumi kok. Lah itekno ning ngendang Mas Bayu pun kula anger sing ngendang niku pun trima Pak pun. Lho kok terima wong buktine wong jenengan ya ngetokke kadigdayane jenengan. Ketoke kadigdayane piye iki mung mengkis-mengkis kok. Lah pripun? Lah apa butuh napas buatan? Secara Saya tidak langsung. Ngene. Pripun Mas Secara Petro? langsung ku olahraga. Nah, olahraga. Hidup-hidup olahraga, Rika kan ora sempet olahraga. Nah. Makanya iki diolahraga kena. Mensana in corpore sano, di dalam tubuh yang sehat terletak jiwa yang Jiwa sehat yang juga. Oke, mensana en korporano. Apa yang Sing mau. badane sehat ki mesti jiwane sehat. Makanya ning rumah sakit jiwa kae. Badane do keker-keker stres kabeh niku kok. Urung karuan kok. Kono ki ilang siji lho pasiene. Ilang siji. Ilang siji. Heeh. Mlayu ning kene. Ayo marani kancane. Mas, jenengan mau jarene kelangan lacak, asal usulnya jenengan. Bener. Jare wis arep ditekoki ning malah meninggal. Heeh. Lah pengen ngerti mbok jenengan nusul, engko lak ya diceritani. Nah, tak dukung lek. Tak dukung lek. Tenan lek. Nusul terus mungkin lak diceritani. Jaluk dom bundel cah. Aku gebesi dalaras lho. Omonganmu kok nyusul mati apa piye? Lah jarene kelangan lacak. Ya ning ora nyusul mati to. Wong aku sik dikarepi karo piyai sakmene mbane Oh kok. jelas. Oh, aku ki Nadyanala tanpa rupa. Limited edition. Apa? Limited edition tidak diproduksi lagi. Heeh. Jadi ben awet iki kudune diformalin. Ya ra. Mau bar nabrake wong terus saiki arep mau formalin. Kok ora mbok otopsi sisa.
Ora, Mas. Wong wedokan loro diunggahke marake molo kabeh. Ngene iki ya lu wong kok Mbak Endawit mau kok sia-sia Oh, dikono ngono. kene le karo aku le. Ajan ya yuk baguse kaya ngene. Katarak kowe. Nggak iso katarak lho. Wong ndah aja to ndah, saru disawang piyai sakmenake aja mbok jojokke to ndah. Ndah alah ndah. Kowe mesti ngono ndah. Lah iya. Aku ya dadine ya ndah. Piye to aku urung enekno kok. Iki mau Urung tak ngenekke. lho ngono no. Iki lucane wong ajuk lho kuwi. Iki lucane cabak kuwi. Lah iya to. Jan kula seneng dikancani niki wong wedok loro niki, Pak. Nggih. Niki ambak-ambak nggo isen-isen donya niki. Iso-iso dunya lho. Lah kowe iki isen-isen donya apa ora? Apa kowe arep Ya bener urip nang awake dhewe bulan iki ngono? tentunya bener. Ya kancane iki barang to. Oh. Kancane iki barang iki Lah iya. kumplitane. Apa? Kumplitane. Apa? Kompletane. Kuping kok katarak to, Lek. Loh, kok kuping kok katarak? Sing katarak iki kene. Kuping iki sudah rungu. Sudah rungu piye wong iki sudah rungu wong kagetan kok wis diomongno mau. Kok sudah rungu kok kagetan iki lho. Lah mbok lan jenengan kuwi ya aneh kok wong jare budhek kok kagetan. Budhek iki dawa umure. Ini kuping Ora mau- mater. Kok Ah. budek iki dawa umur yang Kok saged? Timbali Gusti Allah ora krungu malah kowe. Oh. Niki nadyan budhek ning kupinge selen lho. Mbak Oh, iya. Mbak anu Mas Petro. Mas Petro. Lah. Iki ngomong rek angel men ta iki. Kupinge selen selen. ki piye? Siji kuping wedhus, sijine kuping sapi. Ya ra iso. Yo titeni. Coba. Kene, Lek. Mas jare kuping wedhus karo sapi. Wedhus, Wedhus, sapi. sapi. Kupinge kene wedhus, kene sapi. Sapi. Sapi, Wedhus. wedhus. Lah, tenan to. Heeh. Sing ngijoli sapa iki? Lah wong sikile iki sikile selen lho iki. Sikile selen. Selen. Ora selen kok, selen. Iki sikil apa? Tangan Sing iki sikil apa? kiwa. Lah, kiwa karo tangan to. Lha apa ya sikil iki tengen kabeh ora mlakune mubeng ngene. Lah iya nek beda aku. Oke, Sikilku kuping- tertib no. Ngendi? Kuping ya tertib, sikil ya tertib. Sikilmu ki sikil apa kuwi? Sikilku. Iki Sikilku. sing sikil meja sing ndi? Ning kono. Kuping ya ora tertib kok. Ya kok iso kupingku tertib. Wedhus, Wedhus. sapi, Wedhus. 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 Oh, ki wedokan wedhus iki. Oh, kupinge wedhus kabeh. Wah, bahaya iki cedak wedokan wedhus ki. Kowe ngerti, Mas? Wah, Ngerti ora? Wedhus ki pipine ning ndi? pipine ning kene. Salah. Ning ndi? Ning kene. Kok iso? Lah nek roman ngene diusek. Oke, tau diusek wedhus ta? Iki. Jal saiki ngerti kethek. Oh, kethek. Kethek nek Kethek yo ngerti. Lah ya nek menek wit, Mm-mm. biasane iki nek midun ki apane sit? Kethek Nek menek midun apane sit? Ayo sikile. Tu. Sirahe. Tu. Tangane. Tu. Lah apa? Ngerti ra, Lek? Kok mau ngono to, Mas? Denger apa ora? Wis ora urung ki mengko wis bakale main jlomprongke aku kowe. Ora ngerti apa ora? Ora ngerti. Kethek nek menek wit. Ah. Ki biasane sing mudhun ki apane sit? Ayo iki mau sikile sik. Tuh. Lah wis dudu no. Buntute sik. Udu. Ndase sik. Udu. Lah apane sik? Ora usah dipikir, sekarepe kethek arep mudhun sikile sit ya men, arep mudhun tangane sit ya men, arep mudhun ndase sit ya men, ora usah dipikir nemen-nemen. Udah ra kowe seneni karo mboke kethek iki. Mbok kethek. Ora usah ngurusi kethek mboke nesu ki lho. Jangan enek. Aku wis jane ora arep nyaut lho aku. Kandhane lambene Ika iki disapu sik ini lho. Mas. Nek lungguh. Heeh ta? Apa? Nek lungguh. Ah. Nek lungguh ki malah dhuwur. Nek ngadeg malah cendhek ki apa? Jane ora lumrah ku. Yen Mosok ngomong iya, mbok Nek? sing ting nemu nalar to. Nek Yen lungguh lungguh, Nek malah- lungguh. Malah Heeh ta? dhuwur. Ki malah dhuwur. yen ngadeg Nek ngadeg ki malah cendhek. yo opo iki? Wamat. Ora enek lungguh malah Opo? Enek.
Iso. Kirek praktekno coba. Coba Mas. Jelrek. Nek ngadeg kan kirek kan ngono, ngadeg kan ngono to. Lah, ngono nemplekno. Lah ini iki ngadeg kan malah cendek. Terus nek lungguh kan ngono, malah dhuwur. Lah kok malah apik kowe mangane kiri. Apa mergo aku kakean mangan iwak kirek iki ya? Wong edan iki. Kok kurang gawean ndelok kirek lungguh barang. Lah nek Wit apa sing rusak dhewe sak dunya iki? Wit Melu. ya iyalah. Aku meneng kan. Heeh. wit jati. Lah, Wit jati. Aduh, Wit munggur. salah. Jati iki sak wis ora rusak, bapake wis ora ngewangi. Ayo. Boten. Wit jati bener, Pak. Wit randu. Nongko gale. Ora. Tit. Eh, Napa, Pak? wit pisang. Lho pisang kok rusak. Lah iki nyangga ratu ngendi lho kuwi. Baladewa disangga Mandura, Ngalengka. Terus. Kabeh disangga. Pak, tesih kalah, Pak. Tesih kalah. Apa? Kalih wedokan. Wedokan mriku sing disanggae wong didi kuwi. Karetan. Pengalaman nih. Lek gareng kemalaman. Lah kemalaman, pengalaman. Oh, keliru. Kemalaman. Kita disik-sik ngene anyep. Oh, nggih. Saking kula Bapak Permadi, Desa Wates, Kecamatan Tanjung Anom, Kabupaten Nganjuk. Kula badhe nyumbang gending kanthi bawa dandang gula. Lah, mbok. Dawah langgam Jawi kairing gamelan Rondo Kempling. Weh, nggih. Gending menika kanthi ciptaan kula piyambak. Lho. Pak Permadi tasih lenggah nggih. Oh, tasih. Agar pun mboten lenggah nggih berarti kepethuk cakil. Monggo Pak Permadi kula sasi wanci menika monggo. Enggak, Pak Prem. Pak Permadi Pak kok. Permadi. Kok jadi singkat. Bahasa Parmadi. itu PERMADI. Iki Mas Parmadi. PARMADI. Pak Parmadi. Mriki lho, Pak, mriki. Nah, Sampean mengki anggar campur sinden sak monten kathahe, meteng kula mboten tanggung jawab lho. Sing meteng Pak Par sing kleru Den. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Petruk. Kula Bapak Parmadi saking Wates. oh nggih. Badhe urun ular-ular. Oh, nggih. Menika Wah, tausiah iki. Sawur-sawur. kanthi bawa dandang gula, Nggih. kairing langgam Jawi nggih menika karawetan Tak iki Rondo Kempling tak kira kanthi ciptaan kula piyambak. Oh nggih. tak kira kairing tangga teparo. Layak iki. Dipun slendro. Lendru. Rondo Kempling mengki pelok nang Lendru. Rondo Kempling niku pelok. Kula sanes seni namung pengarang mawon. Oh nggih, dipun. Lendru dandang kula lendru. Kok malik pira wen? Waryen nggih. Nggih. Nano. Dosa napa negari puniki Dosa napa negaripun iki terus? akeh coba mawarna-warna tsunami iku arane bumi bocor medal lumpur gunung meletus medalke debu Jenenge tenderem digantos gunung meledos ku mripat. banjir bandang sak paran-paran iku adab ilahi Isine apa lho iki? Nggih. manungsane padha korup mring negari donya iki dadi apa rakyat bakal sangsara Tepuk tangan kangge Pak Pramadi. Wah, tibae foto bathok bolo isi madu. Pak sik saderenge sik ampun kesusu rasa kemrungsung.
Sampean gawe dhewe apalan iki. Enten catetane. Oh, Pak E. Nggih. Waduh, napa jenengan wiraswara to, Pak? Kan kula petani biasa. Melu grup karawitan. Nggih, pokoke ngarang nggih. Napa niku selawat nggih saged ngarang nggih. Niku nggih kula karang piyambak. Kalih nyambut damel. Wah, syukur. Pak, kula dereng ngapi lho, Pak. Oh. Mosok apalan lagu kok di wah gelap. Apa Mas? Apalan lagu. Nggih mengke digaweke meneh nggih, Pak. Oh niki temburi. Nggih, matur nuwun. Oh, alah. Pak Pram. Niki pikantuk to di kula beto to putih-putih. Nggih, Pram. Nggih. Oh, nggih. Waduh, pancen Pak Pram. Oh, nggih. Wah, Pak Pramuka iki. Pramuka. Parmadi. Niki lek sing anu nggih, anu estu rada kempling. Diwalik, Cok. Yo, rondo kempling dados. Gamelane ngerangin. Suara Sitipra. Yuk. Indonesia negarane lokinawi murah sandang pangan ojo ten pungkiri. Amin. Iku ngono rahmat Allah ingkang nyata yen dolim Gusti Allah bakal murka. Adab kang sepisan arupa tsunami kang kapindho lapindhone gegirisi. Mertandani pemimpine padha kupur, bumi bocor bisa ngedalake lumpur. Kancing banjir bandang gempal bumi sebab pemimpine padha ingkar janji. Yen wis ngono negarane dadi rusak, akeh wong kang padha laku mulang sarang. Halal haram kabeh wis den padhaake ora eling besok ana akhirate. Bangsaku ayo padha ndang eling nyuwun dhateng Allah kang Maha Kuwasa. Guyub rukun saindenge Nusantara, ayem tentrem adil makmur lan santosa. Wah, tepuk tangan kagem Pak Parmadi. Matur suwun Pak Petruk. Bae sini dakwah. Matur sembah nuwun Pak niki kangge mengetaken sedaya kemawon ingkang sami mireng nggih Pak. Wah, mugi-mugi kreativitasipun boten mandek. Matur nuwun Pak Pram. Matur nuwun. Nggih. Kula opahi salaman kali wong ayu-ayu niki. Mula wis matur bola-bali to. Nggih. Nganjuk Dusta Benteng ini nggon seniman. Nggih. Budayawan. Nggih niki pancen jalmotan kena kinira. Nggih. Bathok bolu isi madu. Tur ngaten Mas Gareng, kula rak rekake iki dadi dosen ten isi. Nggih, Pak. Mahasiswane rak werni-werni. Leres. Tapi kebanyakan dari Jawa Timur, Mayoritas. Sing kathah nggih ngoten umpama enten sing kok Jawa Tengah niku biasane bodol meteng sik. Contone enten niki. Ora sinden, iki anu pedalangan. Oh, pedalangan oh. Nggih. Sinden ya. Aku kepepet kok, Le. Kok pepet apa dipepet? Lalu dipepet. Dipepet. Ngene lho.
sing pun kula tingali Mas Garing. Nggih, Pak. Saka Jawa Timur kuwi anggere jenenge sinau. Kuwi ngemen-men ke tenan. Nggih. Diulang ya sedeko tenan, tekan cak-cakane. Nggih. Tur kathah ingkang dados nggih, Pak. Iki lho contoh tengah hawane ene dalanje iki. Nggih. Awit mau linggih anteng. Nggih. Ndegek ora tau ngene iki. Ngemanke iki jan calon dalang hebat. Nggih. Wonten. Nggih. Wonten nggih. Tepuk tangan ini buat adik. Apa mergo ora kulino ya? Ora kulino mirsani Pak Anom dadine ngono. Sing wis kulino mirsani terus cake ngene iki lho iki lho sangga uang ngene iki. Mas, sound system iki urung dimulai wis nata-nata. Engko wancine rampung ijek ngukuti dhewe. Lah tak kira ki apa adan apa piye kok adan kok dikluk. Adan iki Kesel ya, Mas. Wah, tak mikir butuh iki mengko sik. Niki anu napa niku jenenge adu pengalaman. Leres. Oh Mbak Endah ya keliling dunia. Leres. Gitu. Saniki ten jenenge Jepang niku sing ngurmati gamelan mboten umum. Rumangsa nek sing gawe iki adoh pinangkane saka Indonesia. Mula dihargai Jepang tenan. niku anti saben-sak borang digaweke ada hiji saking napa niku kaya kulit niku. Nggih. Nggih to. Sak wilanipun, sak bonangipun. Nggih, nyimpen. Terus carane nonton minimal 5 meter dari gamelan. Ora itu nyedak kan gamelan. Apa meneh ngelangkai lah dipisui sampean. Lah, kula pisui nggih kula mboten nesu wong ora mudeng pisuane wong Jepang ya. Lho, pamane dari gamelan kok malangkai ngoten niku ora ngejeni karo sing Niku leres Romo. Leres. Jadi bagaimanapun juga itu harus dihargai. nggih, wong iki ndek-ndek dhewe lure dhewe kok. Leres Romo nggih. Nek iki pancen sandang pangan ya kudu dijeni to. Leres. Kok jelak-jelek nglangkai gamelan. Saru dipun sawang nggih. Namung pancen Jepang nggih ngaten niku nggih. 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 Betul kaya ngene ya gautut cecek kon rancaan. Nah niku jane ya ora kena. Nggih, mula yang yoga ora tau dijatah rokok. Mergo do nyeceki rokok ning Iki rancaan. aku cuma ngemutke nyadarke mbok ayo do ngejeni ndek dhewe. Nah, wong Iki ndek dhewe jarine. Kok nek ora dijeni temu wong liya debongok-bongok. Gitu. oh ya wis dicepaki potongan debok nggih Pak nggih. Bar dicepaki potongan debok wis do ora udut. Lah iya. Tuku. Ning niki Mbak Endah Niki anu sayang pandang terhadap pengalaman Mbak Endah yo anu aku ora kok aku ngicapke ora iki mung aku witing klopo sak lubune. Nggih Pak. Lha ngajeni tendhek dhewe nganti kaya ngoten iki. Nggih. Nggih, tenan. Wonten Jepang menika wonten grup naminipun Lambang Sari. Coba ora Menika nggih, grup karawitan Lambang Sari. Menawi badhe latihan, nggih to. Niku sing nganti nata sing anu niku jan tenanan. Gek terus garape nek mung karo pengrawit-pengrawit kene ora iso dibedakake. Tenan ki Mas, sing ngrebab ya luar biasa. Sing dimen-menke garape elok tenan. Sing ngejeni kaya ngono budaya. Ini seksi hidup Mbak Endah niku guru sinden keliling ten Australia, Jepang, ten pundi niku Singapura, ten Wih, dirungokke iki tukang enong. Happy. Tukang enong kuwi. Happy. Kok happy to? Happy to. Dudu ku jenenge Nelly kok. Kok Nelly Jenenge selamat. Selamat. Selamat niku kan Jawa yang cara Inggris happy New Year. Aja ngawur. Wis kalian iki yo nganjuk lho. Oh, Cegat. kok dicegat to Mas kowe Mas? Dicegat gawa bola. Gawa bola pirang-pirang lho panjenengan ora wedi. Yo cah lolo kok kuwi kok. Maksudnya kanca-kancane glok brayat sakmene umpamane sampean dikepung ngono coba piye? Ayo. Oh iya to ki cah nganjuk to. Nganjuk. Aku kancamu lawas lho. Nggih, terima kasih niki mung napa pengalaman. Sharing menika nggih Mas Sharing. Petro. Mungkin iki damel renaning Niki nek Mbak Endah niku rak keliling dunia. Lek gareng niku luwih saking Mbak Endah. Apa iya, Nduk? Jenengan ora ngerti. Lek gareng ki lho keliling dunia akhirat barang. Aku ning akhirat golek iki. Ketemu ning neraka. Weh, kowe ning neraka to, Kak? Heeh, Lek. Ya kepenake ya. Aku mulih neh. Kayak yang peceren.
Keren. Wong kok dunia akhirat. Keren kon kumoh. Ya, saiki nembak gagrag campursari sing gayeng-gayengan. Ayo kono. Ora iki ya ning sinden campursari kok. Oh, nggih. Lah iki dimanfaatke to, Pak. Mbak Dwi, Lah, kula Mbak guru nyawang. Mulyani, Ya, Mbak saiki Wulan. pertama kali Mbak anu sih, Mbak Dwi. Mosok ketemu kok nyawang tok ora tau ngrasake. Ngrasake suarane lho, Pak dereng ngomong. Alah, mau bisik-bisik karo aku, suara lan liya-liyane ayo. Aku Sportif lah. Aku pancen ngomong aku karo atiku beda. Sing manis ki sapa ya mau kondo ngono karo aku. Lah iya Ya tangra. Mbak Dwi mriki, Mbak. Nah. Monggo Mbak Dwi. Kene Tidak di mriki. marantani kene. Maratani. Sampun Aku ditenggo gumun, Mas Gareng. Sidan saiki kok lemu-lemu lho. Kopeng kok. Kopeng Melek makmur bengi ya. lho, Pak. Nah. Iku mesti langsung dikanti. Langsung Mesti dikanti. delok. Anggere nyarane mesti ngono kuwi lho. Iya. Biasanya Biasane ngoten niku nggih. Tangane, tangane, ayo. Wong apa ki soalnya kan. Lah iya. Aduh. Ora tenan to ngerone. Mbak sinten asmane? Mbak Dwi. Anu ali-aline oh isih. Biasane nek salaman terus melurut ali-ali. Masamu copet to piye? Aku Anu, mau Mbak. Aku arep ngarani aku ya ora apa gending-gendinge yo. napa, Mbak? Biasane Napa? wong ayu kok tangane wangi men ya. Ora sawiso. Setia tuhu kemawon. Oh, setia tuh. Pinuraken bawa sidase. Enjih. Gemuk tok. Kowe bar nyambel tumpang ya? Tanganmu ambune tempe bosok. Nah, iki lho. Iki ambune parsum. Parfum. Kah ora kemproh kowe kah? Mama. Bar wah sak dulit kowe. Kugek sak dulito kowe. No, Wi, Enjih. nembang apa mau? Setia tuhu. Telepon ke bojone, telepon no bojone. Le Gareng, Apa? bukan muhrimnya. Hukumnya najis mughaladah. Ning lan pancen iki kan musimnya. Mau kerep musim. Mangga Mbak Dwi pun bawani situasi. Pamintaku Nimas Sita Mbak Dwi jajar Mas Gareng. Kaya Mbak Dwi. Mbak Dwi jajar Mas Gareng. Jajar Mas Gareng nggih to. Kaya yo nyae nggo kiri. Arep ngono aku. Lah nggih. Ya, tenan ya. Oh, Lah iya. Ya ora majalah ya, Nduk. Aku ngene hobi kok, Kak. Ana wong hobi kok seneni. Hati-hati lho, engko terus pundak, engko terus meduk. Aku ki biasa kepala, pundak, lutut, kaki, kepala. Mangga. Runtut tansah reruntungan Sepure lewat. Jare ndredeg Mas. Rena sama ngene Angel dicabut di alteko ya, Dok. Oh arep nyolong. datan kingkang rampat lamun adoh caketing hati
terus iki pedhot kabeh karo kowe iki pedhot kabeh. Biasa nyaran yang ngono ya, Nduk. Yen karo kowe kae yang ngono to. Anyaran ning kene ning kono selawas. Hebat. Enggak punika baru, Pak. Baru ning kene. Baru ning kene. Ning kono wis meko. Yen cedhak tansah mulat situ asih Ya wong ngene Mbak Endah. Nggih, Mas Oh, Gareng. nggih. Nggih, Pak. Nggih. Dan usum campur sari golek sinden wayang ya angel ra elok. Nggih, Nggih. Mas, Pak. Bareng sakniki ringgitan. Nggih wayangan iki golek sinden Wayangan. angel. Nggih. Mula Mbak harus tak urip-urip karo Garsinis band. Napa pun wancine mati to, Pak? Lah kok diurip-urip lho bapake ketika diurip-urip. Maksudnya diawet-awet ngono lho, Mas. Sama Ning kene pagi dadi- tak urip-urip kuwi ya ben ayo kowe. Engko anu disuntik sing marake enom iki apa nek. Pokoke waton isih ana wit debok kuwi tetep urip. Wis hati-hati. Sinden wayang ya wong Esti, Pak Ahmi, dari sini Mbak Ros. Liyane nek kon ngajar sinden wayang iki angel. Oh, wow. Wabet ngono. Kabor napa. Lah mbok bojo kula dijak, Pak. Lho lah jare golek sinden wayang kulit. Bojone Oh, ya lho. sinden to, Mas. Apa bapak? Lawi terus kunis. Tutut lo sayang. Pindo mimi amin tuno ayo bareng nimas handa tepi wajib sida asih langsung buka celuk-celuk. aku kang setya satu nanti saiki Yo, yang siap-siap kuwi tak aturi. Handika pangayomanku lahir batin kuwas nyata mong saja
Kiantuk beragaing widi kanthi kapok kanasa Sinden nek Jawa Timur ya Nganjuk, Nggih. nek Jawa Tengah ya Wonogiri. Niki lare pundi ya, Pak? Wonogiri. Oh, wah, Wonogiri kok. Nggih. Tunggal banyu kali kula. Nggih. Lah di banyune ngono. Oh, jago no. Oh. Matur nuwun ya, Yang. Waduh. yang Nanti duduk dulu nanti bebek nyusul. bebek Nggih, saya teknologi. bebek atus kali. Lah anggere ana kok kuwi padune do cemburu karo aku. Alah le gur cemburu Yo, cemburune endi, maju. apamu. Sing putih Pak niki. Saking Anrien Sukarjo, Sukarjo, Mbak Muryani. Mbak Muryani. Waduh. Mbak Muryani kuwi tunggalin Mas Muryono di. Sanes Pak. Mulyani lah. Muryani. Muryani. Mbak. Alah. Ae iki ngopo to kuwi? Sajake ra iso mlaku. Oh, iso tak kira ra iso mlaku kesot. Wingi ketemu sing tak tresnani. Jebolan. Kene-kene sayang. Ah, Oh, mau piye saiki piye? Oh ya sayang, saiki sayang. kula niku kudu sing selo kok, Pak. Duh. Agar sing nyedak kula pokoke tak sayang, ora nyedak. Jal aku ben nyedak. Tak tendang kuwi. Napa Mbak kersake napa Mbak? Napa cap jahe napa mie godhog? Iki gendhe kok. Tak kira ajeng jajake. Napa? Langgam jenang gula kemawon. Langgam. Jenang gula. Oh, jenang kula. Nggih. Dadi niki langgam jenang gula. Nggih, Mas Gareng. Ah, nek dalemipun pundi, Mbak? Sukoharjo Sukoharjo Makmur. Makmur. Sampun kagungan garwa? Empun nate. Nun. Empun. Oh, berarti rondo reng. Kok sik to? Mas, kok dehem-dehemi coba ditakoni sik. Dhewe watu tak telake. Kira-kira Pripun nek Mbak Yu? umpamane dibojo Mas Gareng ngono gelem apa ora? Kula. Coba keketen gaya kaya ngene kira-kira gelem apa ora nek dibojo? Ya biasa wong wedok ya di depan umum ya ngono kuwi. Mbok ya. Nanti Ben dipilih ngono. Jero kula. terus brubut, Pak. Lah ora gelem karo aku tak godhoke menyan sekilo kowe. Alah. Lho menyan kok digodhog iki terus piye to? Tau. Ora gelem. Neno. Jeneng kula. Weh. Maka Aja lali marnanku iki kakenes nalikane nandang susah sapa sing jani
ngajak Kur. padu Dandan ayu-ayu mung aja ngono jang ngono rek ngono kok. Dandan ayu-ayu mung aja ngono tok. Wis piye reng, iki nek sesu ngeroyok kowe mati. Oh, kula mapan lho, Pak. Yuk. Langit muda. Sampun Kang. Kok mulih karo sapa? Sareng ibu-ibu warang ngono. Oh, diwasar tak nunuti. Kok malah nunut lho panjenengan Lha iki. itu wong panyaluran di bondo ra dirupa kok. Nomor HP ya? Mangke nggih. Hah? Mangke ten wingking. Ndi HP? Ten wingking. HP kula cross. Hah? HP-ne cross. Oh, ngetok. Wah, iki ya ora apik iki bocah iki. Ngejak nang mburi HP-ne cross. Masa jaluki nomor kok ngcross-ke sik. Sampun Mas Gere. Wis di anak loro. Alhamdulillah sampun setunggal. Siji. Nggih. Pengen di anak dagelan apa ora? Mboten. Ya wis. Kabeh ditawani. Ya lah wong kula niku donor kok, Pak. Matur nuwun nggih, Mbak Yu. Donor darah. Wong Sukar. Apa ngono? Wong Sukoharjo, wong Wonogiri iki wonge alus-alus. Lah iya, kemau teko apa pengen ndek adik neh ra? Aku pengen, Mas. Heh. Ayo engko yen pas arisan bapak-bapak kuwi. Asem. Lah telo wong kepede, wong kowe ndek bojo dhewe kok aku mbok ta. Lah kuwi ditawani. Lah, lah, Kok ora ya ora ngono lho. Lah aku lak statuse wis tau ndek bojo. Lah kowe kan ya statusmu ndek bojo, kok ya dadak terunyukan kaya ngono. Lho aku lak ya sukarelawan to. Siapa yang membutuhkan aku bantu. Kayak urang yang piak. Kayak kerja bakti ya. Wah, jan Yo, ini yang lari-lari Mbak Wonogi. Ulan. Ulan dadari cahyo dadari rene. Nah, ya ngene Mbak Ulan. Monggo mriki, Mbak. Piyayi Ulan kok. dikira gareng, dikira ndelok wayang gelungan. Ayo. Dompetnya ditinggal wae. Kene kowe iki sing cah telu iki wis nembang kae cah yatim piatu kae rasa. Ya aja sia-sia lho, Mas. Lah kuwi kembar iki lambine ditelolo sesuk. Sesuk rasakno ya. Dalahe Bayu rano dagelane rasakno kowe. Sewengi nembang terus kowe. Kowe bayi mayang lho. Nggih, sesuk teng Semarang, Pak. Kok aku ora dijak. Lah jenengan kok sahabat kula dhewe mboten dijak, Pak. Wong teng teater Lingkar, Pak. Besok pokoknya sinden papat iki kudu mbok jur ya, Le. Hah? Ya tak dukung kowe. Mula ngomah anu reng, ngomah kowe tak parung. Enten apa? Dawane tak gawe loro iki. Sebabnya apa? Mengulon yang nggawe Bayu, sing ngidul yang nggonku. Nah, keblasuk terus kok piye anggere ngidul yang nggon aku anu bali madhesi Mas Bayu. Ini kali mrikane aku. Iki sesuk ana lelakon Gojali Suto ya iki. Ya ora. Rebutan job. Ora wah. Ya ora. Mboten nganu didamelke jembatan layang no pripun, Pak? Ndak iki mung guyon. Nggih, Pak wong kabeh nu rezeki sampun diatur kalih dening Kakak. Dasar iki yo dadi kudang aku taruna nguli bapa. Pun kaya anake mangun nika. Nika taruna ngungkuli bapa nu. Ben dina njaluk puji bapake, Pak. Ya cilik. Cilik. Anu Mbak Wulan gak nembang ngono apa? Gini. Mas Gere.
Wulan, Nggih, Mas aku Gareng. ora bakal bedak-bedaki siji lan sijine. Nggih. Ternyatane kae mau wis tak takoni. Saka pripun? ngendi kowe? Serak saking Seragen, Mas Gareng. Wes kok Stagen. Nggih. Seragen. Sragen. Wis dibojo apa urung? Dereng kalih, Mas. Dereng kalih. Lho serakah men bojone. Wis Lah jenengan dibojo. tanglet sampun. Wis dibojo. Ya wis kono. Kok terus ditinggal? Dar sini. Badhe Dar sini. Coba lu dibojo Wadar. Lho ya to akhir ana wong lanang ditolak nyukur-nyukurke. badhe nyekarno Mbak Wulan. Nggih, menika badhe nembang lagun memanik. Memanik. Nggih. Wah, niku yasane Ki Dalang Sun Gondrong Tulungagung. Tulungagung. Lagune memanukmu lho, Lek. Kok memanuk to? Wis ganti to? Ning kaset ki jare lagune meneh. memanukmu. Wis gak ngono kuwi. Apa? Iki cilik dadi manik. Ya bener nek gede, Heh? nek gede. Wah, iki padha iki. Padha sragene iki. Lek Gareng, Apa? masih perawan lho, Lek. Apane? Lek ki masih ditekoki status aku ora ditekoki status. Kowe isih perawat? Isih. Perawan. Heeh. Perawan kok kabeh. Wah, iki cocok. Cocok wis. Padha Kowe kisruhe, iki yo Pak. bongkar rahasia. Wah, aku jaga yoga-yoga mendem kuwi. Dan wong perawan kok kabeh. Iki ya jero iki. Ben wis padha sragene ken padu dhewe. Wis ngono. Ayo diaturke Mbak Mamanik. Manikku. Dudu. Kok tak tutuk. Memanukmu. Ayo. Mung sliramu kang dadi manike kalbu. Pindha retna kang katon manila. Welingkumu kiyatan saeling nadyan neto rasaku hamung sumandhing rina wengi aku mung tansah ngenteni tanpa kata idam tetesing tresna kang setuku dadi tataline hatiku kang tansah anandang kasmaran None
Mboten iki tumbuh mboten entuk tutup nih Pak, utah kabeh Pak. Wah. Mbak Wulan terima kasih. Nggih, Wulan Saiki gilirane Mbak Eka Jaipongan. Ayo Eka Prasetya Pancakarya ayo. Pancakarsa. Pancakarsa kok Pancakarya iki penjahit e. Ayo. Ayo. Ini jenenge hiburan kok gitu. Nggih. Jaipong ku pancen garapane Eka. Nggih. Ingkang bangsa energik. Nek mau lengger iki Jaipong. Dinamis Pak niki. Adik lanang sing saka Lampung apa sih? Tasih. Isih anu Jaipong. Terus saged Pak niki pancen spesialis bangsa lagu. Sing tak takoni dudu kowe nek kok jerigis ya. Lah larine sik nata gedang nih Pak. Bocah niku ngesake lho. Kabutan rambut. Le didangu Pak Le. Endang Jaipong ya Le. Saiki sing biasane ra anu to, biasane ra bajing loncat to. Nggih. Iki salin rasa. Napa Pak? Ya Jaipong, Nggih. Napa Pak? Bulan Sapasi. Sing nembang Mbak Endah. Endah. Sing Jaipong khusus Mbak Eka. Manut Bayu. Sesuk tak ralat. Adik lanang urung pirsa. Anu apa? Bulan Bulan ngepasi. Sapasi. Oh iya, anu Jaipong, Jaipong apa? Bajing loncat. Ya wis tak jahe lah wis. Bajing loncat. Nggih. Yes. Bajinge gareng. Nggih. Cocok niku. Cocok iki. Cocok ya, Mbak? Lincah kok to. Oke. Cocok. Setuju. Ora urung arep mbok tambah akhiri an to kowe mesti. Ora Ah. malah Nambahi pengen nambahi dhewe. dhewe. Aku padahal ora pengen ngomong Ora, ngono iya, ya. iya. Malah dhek njaluk ngono. Dhewe, berarti kowe njaluk bajingan dhewe. Heeh no. Aku. Tangger wong mentah kowe renge. Iya Mbak Ira. Nah, Nggih. Langsung meneh ya. nggih. Nggih. Nganggo apa bawane apa dalah gak sifat liwir apa. Oh, nggih. Apa liyane apun kula lho. Nggih, sak kersane. Bawani pocong Nduk. Ya ora mentok apa cok. Tak Monggo. bawanane Pak Pocong. Cahya Sumirat. Napa? Cahya Sumirat. Cah ya Sumirat. Nggih. Monggo. Oh, apik. Paingat hatuh paingat tetapi Digoleki Paiman iki ning ndi? Ku pengen pilek. bisa hati Gusti kagungan panyawat nulangkung Ada apa non? Nanti tekap lepas saat Gusti Barian Sarupi mundut lantaran hayang bisa sareng abdi mun kitu mah Gusti teh ngaros nah
karo mangan gilek. Lah nggih. Bang, satu Bang. Satu sambelnya pakai ini loh, pakai jengkol. Bang, satu sambelnya pakai jengkol. Ya alah dinya. Apa kuwi? Alah dini iki balah Ala dina. Nah, sak menika Mbak Eka. nggih nggih. Oh, Mbak Eka pancen. Ah, ya bola-bali dosen keliling yang ngono kuwi. Loh, Wah, niki tadi spontanitas yang luar biasa loh loh. ora kowe kok dodol roti keliling. Dosen keliling. Dosen terbang. Lah. Oh, nganu nasi daria. Kali. Dari ya. Maksudnya dosen sing mlayu rono rene ngono lho. Kowe dosen po atlet. Yo. Nggih, monggo Mbak Eka Bajing bajing loncat. loncat. Langsung mriko. Nggih. Bajing loncat. Bajing loncat. Ka astana. Aduh. Siap, Mat. Abdi lepat Mbak Eka narosan dadi anggana bajing loncat ka astana aduh abdi lepat narosan dadi anggana ku tak sangka salirabat luas bisa tahawantos kanu kesel ngantos api tak emat kenapa sini pakai hati pakai hati bajing loncat ke sana aduh bapak abdi lepat narosan tianggana ku tak sangka salirabat luas pisan tahawantos kanu kesel ngantos api tak emat kenapa sini pakai hati pakai hati bajing loncat